Itu saya. Ayo, apa Mbak? Mbak pilih menika Bapak Estianto. Oh ya. Nggih, menika ingkang pakar Nggih, suratane wayang, bukan gawe wayang. Ning wayange larange kan Bapak. Napa nggih? Ampun aris-aris to Bapak. Kentek. Kentek kok gawe neh. Nggih no. Jadi kalau kadang-kadang dalam khusus Ponorogo iya rada miring kan. Nek ngono wah jan mesti. Mangke menawi pamirsa Mesti bangkrut. wonten ingkang bangkrut putrane sing kuliah kabeh. Nggih. Nggih, giliran gumantos menika monggo kanca-kanca niki Papi ya Papi. Niki yo pinter-pinter bawa Oh lah niki wis jan luar biasa. Mas Catur niku Pimpinane RT-ne Mas Catur Wibowo. Somben karo mayang. Mas Catur Nggih mayang. nggih tak ndelok nek. Lho, jenengan boten diatur lho. Boten nek Mas Catur niku sidene kudune bangsane Kok bangsane? Bangsane. Kese bangsane Rizkan. Nggih, disebut berkait kanca-kanca Papi. Ayo iki karo Mbak. Biasa urung itu nyembang mawon. Lah nggih Mbak Tias mau pun katimbalan ngoten mah Iya. Kula pun ngemsi wae. Ayo coba ngatek ya. Gek golek batur sapa? Kiramu sapa kiramu? Kula iki nek Papi ini sesuk. Atau tiga ya? Maleh. Dan ayo kudu kok. Penting aja Rendra. Lah itu apa? Hah? Rendra apa? Namanya musik khusus Rendra kan ada 2 jam. Oh, nggih. Mas, siapa kayak? Mas Haji, mana? Mas Bowo, ya. Mas Bowo. Mas Jati. Mas Jati. Mas Tata. Mas Tata, ya. Setiawan. Ya, mau wes. Boten apa-apa, orangnya mungkin pengen ya, sing penting aku melih ben penerus ben aku. Oh iya. Pun iki tak itu bayar ya. Oke. Ayo Yas, jom beli Ayo cumeneng. Tenang kamu. Milih kau loh. Kalau nak milih yang lebih hama. Single kau lah ya. Enggak, aku nak campur bowo. Oh. Kabeh. Apa? Kurang aja kok mas. Mas, gak ngadep. Kamu mas, cumeneng. Iya rapi no. Cumeneng. Kamu harus tiawan itu. Coba. Pandu. Kan Mas Jati ya? Mas Jati. Yo, sepote mas. Spot niki latihan lho Mas Sam. Mboten latihan. Sana ya pokoknya. Latihan ekler. Iya latihan ekler lo pokoknya orang gelem latihan. Oke, kenapa niki? Apik sarana kulino, ora kulino. Makan kadang-kadang kok. Mas Jati yo dadak tekok. Iso buketi satu. Nek Mas Catur niku mesti kelanganane serampat. Oke, Mas. Nggih, mungkin bintang tamu ki rada bengi. Rada esuk wis mantan. Oh ya cakilan.
Puput. Memang Mas Puput. Putung yang terima aku cakepan rata krungu to Mas ngomong apa to Mas kok mandi ngono ki apa Mas apa oh pikiran ya apa to jan iki kok kesusu pipesku pancenan grandul kaluane troken
silakan duduk kembali. Diaturake apa mau ya sini. Loro ya loro bronto dilajengaken memanik. Ya. Mbak Tias kali Mas Jadi Jan luar biasa hebat. Wah, ya dipacoke di Mbak Dwi Lestari sinten saka Mutal. Ya, Mbak Dwi Lestari Tumbrong. Dan presiden dia duwe titel di ya kayak Kias yang diwer Mbak Mami Sleng, Mbak Mami ini sekolah masanya Mbak Mami Sleng ojo nganti kleru tangkepnya ya omongannya ini Mbak Utari apa gini Mbak Utari? Apa mas? Belum enak digolek ke Mbak Dwi Lestari, monggo. Semenang. Nganggo sepatu lagi. Spot.
jan kompar. Kompar saking kompar nggih. Lujeng dalu boleh mbok macange. Lujeng dalu Mbak Dwi Lestari. Lujeng dalu Bapak Sindu kalian sedaya mawon ingkang rawuh. Sedaya lenggahan nggih. Teng pinarak lenggahan. Di komar dikaning penggalih iki. Video apa kuwi? Bundane dhewe iso kondangan ya rawuh lho. Oh lha nggih. Ya aku Mas Joko Suhendro. Joko Suhendro. Bose wayang. Nembe menikmati pagelaran wayang kulit. Penyanyi iki penyanyi iki. Leye kali nika wonten. Oh, alah. Jan masak kaya dunia milik berdua nika lho. Padahal. Wonten pundi wonten pundi? Nika. Malah jan. Oh, alah. Ya. Wis ora kena diganggu gugat nek menika. Nggih. Mbak Dwi. Halo. Ya, suka paring panglipur marang budaya sutresna ing wilayah Ponorogo kene. Arep ngaturke apa Mbak Dwi? Apa ya kaya sias ajak duet oleh? Jak wis sapa lho. Kuwi lho. Pasang koyo ora kena. Maksudnya Ora gowo iki ra. Mas Kuko. Mas Suko. Mas Suko sing gak apa sing Sakit hati toh. wah. Tak sedih senangan ngono. Kok sakit hati iki sajake? Mboten anu mau wonten salah paham. Oh, malah. Nek ini kanca. Padahal bawa mboten kesel. Bawa. Tak bawa tadi bawa. Pak Bo bawe itu. Iya. Makanya tersane digendari. Prigo. Oh, mboten napa-napa. Mboten nonton TV, mboten napa-napa. TV. Ana buah apa ya itu? Pasang. Monggo jenengan kawani kang mriku mboten napa-napa. Dhewe. Sing kiri nggih dhewe iki tuku. Badhe ngaturake napa Mbak Dwi? Lah, napa Pak Prabu? Iki lho tak kei mic lah, janak penake kok ngene. Lagi apa to iki to? Hah? Iya, paling kuwi. Dari dhewe dibawani dhewe. Multi talent. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo tuh komedi kok dimain. Disauni to dijawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang ke salam. Niki kula badhe mewakili perasaan rencang kula niki mau. Perasaan rencang kula. Oh nggih nggih. Mbok ora kan ngomong dhewe wae lho, Mas. Kok mewakili ya. Perasaan Mas Kukuh. Wah, Kula badhe bawa gelo. Iya. Kadung mesti dia penyemangat PTE kancane nggih. Iya, gak apa-apa monggo. Ya asline dhek Nggih. Nggih derek belajar nggih Mas. Nggih. Nyuwun ketinganipun. masih bikin ngono kok ya. Ini karo gunang kowe. Asline grup iki senes grup Ralitan Tus. Apa grup apa? Dagelan. Dagelan. Asline ngoten. Terus ampun dipenggalih teman-teman nggih Pak, Bu. Niki lah grup dagelan. Grup Gotolco. Monggo. Ya. Penyetuanan toko. Eneng iki sen. Iki mau tak bisa coba. Cuma rumah kayak ngene. Keliling-keliling ta. Sinentang rasane ati atiku gawe lara. Iku bajute ana opo kae ya? Nggih, Mas. Lah iya oke. Niki sedih ya Pak Dalang. Rasane meresapi riye. Oh, Niki meresapi. Rasane kancane kancaku. Ngoten nggih, nggih tak ruwake. Apa pemuda? Rasane Biyen sapa
Bang. Ya ora kamera. Kowe lakone kono dhewe lho. Yo sing ojo mung gawe Lali wis. Oh, ini pernah aku ucapin berapa lu kadang-kadang jangan simpen koleksi atau api gelem nggih. Tangga mawon. Ya kan sedih to, Ndra. Iki yo trae nek kowe ora duwe sedih. Marai sedih kancane. Ning endi konku
Utari wis ngaturake gelo. Tawane sing bawa Mas bawa. Wah. Jan elok pokoke bawa ditindingi dhewe. Jan mening selajengipun Mbak Ayu ku saka Kecamatan Jambon. Mbak Utari. Oh isih Mbak Ayu. Putrane budheku kok. Ya Pak Utari wis sinten sing ndak asing lagi pokoke wis kondang. Wis dalang sapa wae wis nate. Njak karo Mbak Utari wis tau nderekke Mas Sigit. Mas Guritno. Kalau bayi lah ini. Tampil ke depan Mbak Utari ya. Tahun 2001 zaman dereke karo Pak Eka Oman niki sepote dole Pandul iki karo Pak Malik Sleng rumahnya bagus zaman semono wis jan hebat. Selamat malam Mbak Utari. Selamat malam Mbak Utari. Alhamdulillah. Nggih, pareng berkahi begini. Oh jadi bungon, oke terus tirakatan melean bayangan akhir bulan padi dan kesuwun berkah Mbak Cobi Mbak Utari napa Mbak kade ngapuraken menapa Mboten wonten pamungkutan. mboten wonten pamungkutan Mbak Joko. Mbak sinten Mbak Joko niku lho. oh Mbak Joko. Ayo to Mbak. Itu Mbak. Porakan karo putu. Mbak Putri derek marai. Apa mau Mbak Putri ora derek ora tenang. Mboten apa-apa. Beracak. Kalih putu kok. Monggo Mbak. Oke disuwuni berkah nek momen rasa nembak duwite mawon. Oh saged to Mbak Joko. Oh saged. Oh jan saged. Mbak. Mbak. Kalih iki asal. Lalu Mbak Uti asal. Mbak, monggo Mbak. Nggih, Mas, monggo Mas, Mas. Oh semua seperti nggih. Jadi kok fragmen pokoknya. Kandung Bondowoso karo. Nggih. Niki kok. Nah. Wilujeng dalu, Bos. Dalu, Pak Ibu. Nggih, sedan. Oh, sekalian kali Mbak Putri nggih. Oh, oke. Oh, nggih. Putu. Putu. Mas. Putu. Putuku nggih. Putu saka Krebet. Krebet. Nek kula ki bingung lho nek niku ngomong silsilahe pun. Ing Sumarata, ing Jambon, teng Lambong, kadang kula masane. Ya, sampeyan kalih kula saka ibu niku Mbah. Mbak, niku bapak Pak Le.
balik lah niku kula Tapi kok nek anu mungkin balik balik kalau samune balik kalau balik itu pantes mawon wong sawon nek kula mboten sah-sah Sugeng dalu para pamirsa panjenengan wayang kulit ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah. Sampai sehat guys sedaya. Alhamdulillah sehat. Dalam situasi ekonomi yang tidak baik ini kok tetap semangat nyambut gawe, sepenting bersyukur. Mongko mau urip niku golek ya apa to? Duit. Duit apa? Duit. Sepenting niku nggih awake sehat, kumpul keluarga, iso nyekolah bocah anak-anak. Wis alhamdulillah Bojo siji iso yo loro. Kene wae iso siji. Siji ning kono, siji ning kene. Seperti itu tasah memuji dumateng kalugraning Gusti ampun ngantos lali karo bersyukur. Nggih, bagus. Nggih kula iki bersyukur kere-kere iki mboten ditangkal wayang mergo dengkul kula lara. Kita kok ora kenek. Nek kowe burin arep ora kenek. Nah, pripun mungkin nek darah Ya sementara ya karo ngadeg. saged Gak mau jane ngadeg kae. Nggih, iki aturan napa? Disuwuni berkah, Mbah. Ora ketang bawa wis pun monggo derek panjenengan. Saparing-paring. Apa Bawa manut mau napa pangkur napa anu sedang kula monggo asmarantono nggih Mas Bawa. bawane lo kayak kelinci ujul. Oh, penjul to. Oke. Film barang nggih, Pak nggih. Ya sewu suwe mboten nyuwara kok menawa wonten anu Alah, sami mawon. Mboten napa. estu. Iki anu kalah kalih gayan bakulan. Sing malah sing kertas niku kok. nggih ketok asli tiap hari Nah, Keluarnya bakul gamelan. seniman iki ya pripun. Contoh tintingan rondonan. Ya. terus Ojo melo-melo. tapi kan buku lho Piye ya? Kadang linceku kirang muncul gede mbak Wah ini kirang muncul gede saya maka iku seto kok arep Golek mereka ora temu teko mburi kok arep sono arep kenapa gitu ngaku aja gitu cakepane niku oh Mbak. ada klinciku Mas Bro kirang nunjuk saiki ah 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 yo ini aku ini awal putu malah isi mboten napa-napa demok ora patut rangkul kok ya saru lho. rangkul ya tapi pindah malih iku ora bener aku balik Ampun to. Ben mulai. ada klinciku Mas. pas Alhamdulillah maka iku dadi
arisan mau sing teko Mbak. Limolas. Imo limolas.
Aku nyawer ora. Nyawer lho. Pripun tampun mboten? Dumen 2000. Ayo. Jujur lho Pak. Tenanan. Sik ora jejer. Waduh. Ini ada wayang payu sih. Iya. Kamu kok wayang ki larang. Tase oke wi. Sesuk. Tak tep besok. Sang kata. Kanggo calon anak. Wong nek ojo dibelanjak nih. Ngoten. Disalene amplop kareti. Iki calon anak kula. Ya Allah. Sik calon samone iki apa ya? Besok nek wayangan nek ganti kowe. Kowe ya putu ponakan. Saya foto niki. Terus nggih, Mbak. Oh, padahal kayak niki kula badhe ngaler pergi enten pekerjaan rumah. Oh, oke. Besok pagi wonten acara di masjid. Oh, nggih. Kula kan mau jamaah seneng pengurus. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jan menika Mas Joko Subendro